Sugeng siang anak-anak. Siang, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare para siswa? Sae. Wonten sing mboten mlebet? Wonten, Bu. Saderenge miwiti pasinaon, Bu Rara absen riyen nggih setunggal-setunggal. Nggih. Mengke menawi dipun sebat naminipun angkat asta kalian matur wonten Bu. Mangertos? Mangertos. Dipun mirengke nggih. Nggih. Mas Arfan, Wonten, Bu. Mbak Carisa, Wonten, Bu. Mbak Natania. Wonten, Bu. Monggo para siswa saderenge miwiti pasinaon ngaturaken donga marang Gusti Angkarya Jagat dipimpin salah setunggaling siswa. Monggo Mas Ketua Kelas. Monggo kanca-kanca saderengipun pasinaon diwiwiti kita sedaya sesarengan kanthi maos basmalah setunggal kalih tiga. Bismillahirrahmanirrahim. Bu Rara badhe nyuwun pirsa. Wau saderenge pelajaran basa Jawi wonten pelajaran apa? Matematika. Mesti kesel kabeh iki. Ice breaking riyen nggih? Nggih. Mulai nggih ice breaking-e. Fokus. Niki setunggal. Sing niki kalih. Lak niki 3. Niki Setunggal. sing niki Kalih. lak niki. 3. Nah, kalau wingi kita sedaya sampun ngrembeg babakan apa anak-anak? Cerita legenda. Ana apa wae ya kira-kira? Sinten saged mangsuli? Mas Yawi. Ana pangerten, unsur lan ciri. Nah, nalika kala wingi kita sedaya sampun ngrembag babagan cerita legenda, unsur, titikan lan pangertene. Dinten menika kita sedaya bakal ngrembag ngidentifikasi unsur-unsure kasebut. Uga saged praktek nyeritakake dongeng ngagem basa ngoko sederhana. Sampun siap? Siap. Nah, saderenge ngrembag niku para murid dikarepake dibagi dados 4 kelompok. Ngitung nggih setunggal-setunggal saking ngajeng ngantos wingking. Monggo Mas. Setunggal. Kalih. Sekawan. Nah, Bu Rara sampun nyiapke cerita legenda. Wujude dongeng mengke saged dipun pirsani per kelompok masing-masing dipun identifikasi unsure, tokoe, lan nilai kebaikane. Ngertos? Mangga. Rawa penting. Ana salah sijining dusun jenenge Dusun Patok. Patok yaiku dusun kang gemah rempah loh jinawi.
Iki golek ya, Pak Dek? Apa? Rembukan? Tokohnya sapa wae? Oh iki aku nemu ana Jago Bandung lan Mbok Rondo. Nilai-nilai kebaikan apa ya? Ora oleh durhaka. Ora oleh wani karo ibuke ya. Sampun ngidentifikasi sedaya? Sampun. Nah, sakniki kita sedaya main game. Bu Rara sampun gadah kertas gambar. Sampun maos ceritane piyambak-piyambak? Sampun. Satu cerita Bu Rara siapkan 3 gambar. Setunggal, kalih, 3. Nah, wis katon to sapa sing menang? Kelompok pinten? Kalih kalian 3. Kelompok sinten? Mbak Cari? Kalian Mbak Rei? Nah, para siswa. Nggih Mas, monggo. Mengke perwakilan kelompok setunggal tiang saged majeng banjur praktek maca dongeng legenda miturut sangka gambar adegan sing sampun dipun kempalaken. Teng ajeng nika. Halo kanca-kanca. Dipun tepangaken nama kula Reisa. Badhe nyeritakake cerita legenda Malin Kundang. Sawijining dina ana keluarga sing uripe susah. Jenenge Malin Kundang karo Mbok Rondo. Malin Kundang pamit. Mbok, aku arep lunga menyang kutha. Doake aku ya, Mbok. Aja le, aja tinggalke Mbok dhewe. Si Mbok ora ndek sapa-sapa le. Ya wis le, tak dongake sehat, sukses. Aja lali karo si Mbok ya le. Apa kowe malin anakku? Mah, mambu, kucel. Ya Allah, ngapurane awakku wis durhaka karo ibuku ya Allah. Aku kapok ya Allah, aku kapok. Sayur kopat nganggo santen. Menawi lepat nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dek, dongenge kancane wau sae napa mboten? Sae. Nah, kira-kira apa ya apike sing iso diterapke nang kehidupane awake dhewe? Angkat tangan. Monggo Mbak Raras. Sombong Bu, gawe cilaka menungso. Bener mboten? Bener. Sampun para siswa? Sampun. Nah, kagem mungkasi pasinaon, sakniki barang-barangnya dilebetke. Waalaikumsalam. Nggih Mas, monggo lajengaken lenggah. Para siswa, sak sampunipun kita sedaya ngidentifikasi unsur kalian praktek cerita legenda sederhana wau, menapa wonten ingkang ditangletke? Sampun mangertos sedaya? Sampun. Nah, sak sampuniku kita badhe mungkasi pasinaon. Sakniki barang-barange dilebetke teng jero laci supados mboten ical. Persiapan kagem salat lan makan siang. Mboten krasa sampun dumugi ning pungkasing pelajaran. Saderenge mungkasi pasinaon, monggo dedonga sesarengan dipimpin salah setunggaling siswa. Monggo Mas Ketua Kelas. Monggo kanca-kanca kita pungkasi pasinaon menika kanthi waosana hamdalah sesarengan. Dilanjutke kafaratul majelis. Alhamdulillah.
Nah, anteng. Sing paling anteng sing saged medal riyen. Kelompok setunggal. Monggo.